Yen wis entek sabare, yen wis kesenggol atine, wis kuwi kaya demit sak demit-demite. Ya, kaya demit sing ra iso disanak. Nek balas dendam awur-awuran, nek balas dendam kudu pok entek tekan bongkot-bongkote. Terus Pak D, apakah zodiak Pisces dengan tiga weton tadi termasuk takon? Sopo sing duwe kenalan, duwe anggota keluarga, duwe teman, kolega, atau bahkan mungkin awakmu dhewe sing zodiake Pisces? Ya, sekali lagi, zodiak Pisces dengan tiga weton ini. Yang pertama, weton Wage. Sing kedua, Pon. Sing ketiga, Legi. Pisces, Wage, Pon, dan Legi. Ya, kita akan bahas iki wong sing sangat spesial. Ya, Pisces sing wetone Wage, Pon, Legi. Seandainya kowe awakmu duwe musuh sing kebetulan duwe weton Wage, Pon, Legi dan berzodiak Pisces, saranku sing ngati-ati. Sing ngati-ati. Mergo apa? Mergo zodiak Pisces dengan tiga weton ini, yen wis entek sabare, yen wis kesenggol atine, wis kuwi kaya demit sak demit-demite. Ya, kaya demit sing ra iso disanak. Nek balas dendam awur-awuran, nek balas dendam kudu pok entek tekan bongkot-bongkote. Terus Pak D, apakah zodiak Pisces dengan tiga weton tadi termasuk jahat? Tidak sama sekali. Justru yen kowe duwe konco, sedulur, kolega sing kebetulan zodiak Pisces dengan tiga weton tadi, Wage, Pon, Legi, openono atine. Kuwi termasuk menungso-menungso longko. Atine jancuk, apik banget. Dia ibarate rela ora mangan tapi ngenai kowe panganan. Intinya ngene, dia itu wong sing rela berkorban untuk hal yang besar sebesar apapun untuk orang-orang yang dia sayangi. Konco, keluarga, sahabat, teman kantor, kolega. Wis, angger kowe duwe konco sing wetone telu kuwi mau dengan zodiak Pisces, bersyukurlah. Syukur, bersyukur banget. Openono atine apik-apik. Ya, openono atine apik-apik. Mergo dia akan bisa menjadi penolongmu yang luar biasa sekali, sing bakal setia, sing nek yen karo kowe kuwi ora mergo kenal, ora mergo bondo rupa, tapi mergo ati. Tapi sekali lagi, tiga weton dengan zodiak Pisces kuwi mau ojo dilarani atine. Mergo apa? Mergo cangkeme, mergo ilate kuwi idu geni. Dia didampingi oleh leluhur sing luar biasa dahsyat, dadi sing hati-hati. Sekali lagi, sing hati-hati telung weton kuwi dengan zodiak Pisces. Ya, nek bocah ora trimo, sing ngomong luwih ora trimo. Dadi apa? Dadi wis, berdamailah dengan keadaan. Yen kowe duwe masalah atau kowe rumangsa ora sreg karo menungso sing berzodiak Pisces dengan tiga weton tadi, wis trimo sumingkir. Sumingkir mergo apa? Mergo ketika wong kuwi mau suwara, suwara kanthi amarah dan dendam, wis deloken dhewe. Buktekno dhewe, aku njaluk komenmu, pengalamanmu. Kanca-kancamu atau bahkan mungkin awakmu dhewe sing duwe zodiak Pisces sing wetone adalah Wage, Pon, Legi, yen pas balas dendam ming ngomong sak ceprotan wae dadine kaya ngopo. Membalas tanpa melakukan sesuatu tindakan fisik. Itu ciri-cirine mereka. Jadi mereka main kekuatan gaib ade, ora main kekuatan gaib, tapi sing sang pemomong kuwi pancen melindungi dia dengan sangat luar biasa. Kok Pak De iso ngomong kaya ngono kuwi? Tenang, aku wis delok, aku wis ngerti rahasia-rahasia mereka. Percaya karo aku. No, sing penting sing hati-hati ngopeni konco berzodiak Pisces, terus kemudian sing apa sing wetone 3 kuwi mau. Nah, kuwi wong sing gampang memaafkan. Ning sebelum awakmu njaluk ngapura, dendame ra ming tekan pucuk embun-embun, tapi tekan pucuk rambut paling dhuwur. Digawa ning ngendi-ngendi. Dan doanya itu yang diucapkan untuk orang yang menyakiti itu kebanyakan rata-rata kabul. Jadi yen kowe ngadepi wong berzodiak Pisces dengan tiga weton kuwi mau, wis trimo sumingkir. Los, ojo mbok bededo. Nah, sifate zodiak Pisces dengan tiga weton kuwi mau kepiye, Pak Di? Pertama, wong iki kebak banget welas asih. Wonge nyah-nyoh, nulungi tanpa petung. Wuh, apa wae ditulungi. Terus kemudian wong iki tulus banget. Wonge baperan, wonge gampang insecure, wonge gampang batin-batin yang overthinking. Terus wong iki gampang sengkring, gampang kesinggung mergo kupinge tipis. Wong juga gampang tersulut emosi, tapi juga gampang medun. Tapi sifat apik iki luar biasa. Pancen ini manusia-manusia sing pinilih. Bukan berarti manusia dengan zodiak yang lain tidak pinilih, ora. Engko tak bahas meneh satu persatu. Iki kita membahas, mencoba membahas perpaduan zodiak astrologi karo weton Jawa. Wes, yang pertama yo kuwi mau Pisces dengan tiga weton Wage, Pon, Legi. Nah, terus sifat yang paling menonjol, dia adalah pemaaf. Walaupun dendame sak gunung-gunung, nen awakmu wis njaluk ngapura, brol ilang. Nah, kuwi apike kok ngono kuwi. Ning yo aja sekali-kali mbok bedito, aja sekali-kali mbok jarak. Mergo apa? Mergo apa sing diomongke akeh benere. Karma yang dia pegang untuk orang lain, jebret, kuwi bener-bener iso kedaden. Dongane sing elek yo iso kedaden, dongane sing apik yo iso kedaden. Dadi wis rasah gawe perkara dengan zodiak Pisces, Pisces yang Legi, Pisces yang Pon, dan Pisces yang Wage. Ngono ya, wis, rahayu kabeh, sehat-sehat kabeh. Di bulan Februari ini dongaku untukmu bergas waras kacukupan luber karahayon. Rahayu. Hai guys, jangan lupa like, comment, and subscribe channel Hendrik Kim Yong. Mantap!